wetenge we kok ngono ta bentuke. Ya padha nggonmu ta. Ni yo meso apik nggonku rek. Gegere bengkok. Ni bareng joget kok kaya ngono iki. Pojan. Oh ngapalke. Tak karo tak krene abawa meneh. Iki nang pelok man ayah nang pelok. Aku tak ngetes putuku meneh. Ben nyambut gawe kok. Sesuk engko bar goro-goro turu no. Apa sing tok jaluk tong sinom parjuro. Iki warna-warna dong. Istana jantung iku mung wangsalan to kambatan dijubuke karo kanan Kang Aja. Kirang-kirang kok yang kok. Nek sepi wong. Kira kok ngenteni sepi wong. Oh,
apik banget iki. Marem aku tong kowe njaluk tulung karo putumu nembang Sinom Parijawa iki menyang Sinom Parijawa diwalik slendro Mas Jaja.